Kau datang berapa musik yo? Kalamun meros liramu, batin niki anane tan saranmu. Rasa tresno kang tak enten, sarwa mikir hati rapi so cencem. Koyo iso ngoncati saben wanci tansah anggup doati. Wedi bloko pungkasane temahan loro tresno nadyan ado yen kadulmu nanging caget sakruning batinku. Ulo sawah sopo ngendut datang owa hatiku skapilo saepo bunga rasaku lamun iso cetak-cetak jirapu.
diragani mayang BDN Om Larno Yulian Totoro Matus Bandung siang-siang. Sumanto SGM siang-siang sehat selalu. Monggo Bapak Yudo. Ulo sawah sopo endung tata toa hatiku kapilo saepo bunga rasaku lamun bisa cetak ketan seliramu. Saya kesok dialang. Mbuti Haryono sembah nuwun nggih sehat-sehat selalu. Yo kene damar wani Om Jawir nusul rene. Keluarga besar Kampung Jati Om Hendi Mbak Tun lagi Om nonton. Om Hendi sayang, Mbak Tun sayang. Ngersake anu tegane atimu. Siap. Monggo. Neng apa sliramu teko? Galaku. Sampai bawah.
Wong Umi Aseh mau tiga, Weloro Salim, Umi Aseh Salim. Salim. Aku arep tangi ndak. Panggil aku tangi iki. Astagfirullahaladzim. Saya tangi mau Rizka. Aduh ya Allah. Pak No, Pak Awamu abot sih. Awamu abot. Barisnya sengah abot kan dosa. Tekan ngendi iki Umi Aseh mong tiga Weloro. Pak Demargono sambil kemangi. Hari ini saya nyanyi Mbak Gia. Mbak Gia, terus wonten ninggal katresnan. Siap. Didik Rizka Moriska. Apa dong? Sugeng rawuh Bapak. Nggih, sugeng sonten. Lek Sumba NTT keluarga besar. Lah sapa? Seragen. Pak Sarjono. Sehat nggih Pak Sarjono nggih. Kok njrundul mawon lho. Ya kula kaget malahan. Siap. Mak Amrien. Terus mangkat gek tindak mriki nggih Pak Sarjono nggih. Manis madu tabarno atimu. Mbak ya, tak kenalke Pak Sarjono gelem ora? Duren ke. Pak Sarjono mangkat langsung mriki nggih. Mangkat Mbak Gea niki nggih ronde. Neng apa seliramu tega? Neng apa seliramu tega? Tinggal aku. Teman Seragen, Omku sugeng sonten sehat selalu.
Aja saderengipun jomplangan. Bapak, sampun. Saderengipun jomplangan ugi wonten